Ketoke sepi iki ketoke. Ora ana wong. Coba tak mlebu. Menawa ana HP, duit, dompet-dompet, TV, laptop tak sikat pokoknya. Ya wis langsung mlebu ndak selane wong. Iki ora ana apa-apa piye iki. Coba. Tak gledah-gledah sik kok omah yone ora ndek apa-apa piye iki. Ora ndek duit, ora ndek apa. Wih, enek HP. Lumayan iki. Gimbal sik lah, sikat pokoknya. Saenake patok. Harga TV ya apa temen. Wis tak golekane sik. Mbok menawa nek laptop duit. Kayak ya ora nek apa neh to. Piye to iki? Kene buku ya apa iki? Coba tak wacane. Ci surat uripku kok kaya ngene Gusti, saproke aku pisah, aku banting tulang glek dhewe. Waduh, rondo iki. Bayar listrik 100.000, pam 100.000, arisan 50.000, jagongan 50.000, total 300.000. Aduh, rondo tenan Gusti. Yes, kok menawa jodohku tak akeh tak edit 500 lah spend tuturane ben jajan anake. Sapa ngerti kok jodohku sakit tenan iki urip dhewe. Muga-muga rondone ayu. Ya wis lah tak bali. Kok ndak selak konangan ning kok.